Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Masita Dewi Kirana saka kelas 8N. Nomor absen 22. Kula badhe jelasake layang lelayu. Perangane layang lelayu dibagi dadi papat, yaiku Purwaka, Kabar Lelayu, Wasana Basa, lan pengirim. Tuladhane yaiku Zainal Arifin, yuswa 90 taun, wonten ing griya Sakit Ayo Padha Waras, Purwokerto nalika dinten Ahad wagene 31 Oktober 1999. Tabuhe jam 7 isuk pas. Layon badhe kasarekaken wonten ing Pasarean Tanjung Nirwana, Purwokerto dinten Senin Kliwon, tabuhe jam 7 enjing. Mugi-mugi sedaya kalepatenipun almarhum pinaringan pangampunten saking Allah Subhanahu wa taala kalian sedaya amal kesanipun pikatun pinwales ingkang murwat. Keluarganipun Siman putrane, Esti Nularita mantune, lan sanak sedulur. Cekap semanten atur layu saking kula, menawi wonten lepatipun nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih telah menyaksikan video saya. Mohon maaf jika ada kesalahan kata, mohon dimaafkan. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe.